sini juga ada Pak Masri. Semuanya sehat. Hae no. Aku nakane hae oleh. Sik Pak No. Dek. Ya. Niki mengke wonten ninggal katresnan. Pepundenku, bapakku sing paling ganteng dhewe. Ning ngopo sirnamu teko ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Hae masih. Ayo no. Niki ninggal katresnan Mas. Oke, siap. Terus gelo. Ane ngopo sirnamu teko Yo
Pak Kopral Hairin. Pak Joko mohon izin menika saking Pak Wasri nyuwun babasne gelo. Mangga. Sik ben metu sik gah. Rasudi. Sekali sak ceritane 10 yuta kok kesuwen iki. Monggo Pak Joko. Meneh. Masuk monggo. Ojo lali pawelengku uga mono kemas janji-janjimu aduh kang setya satuhu tak enteni mas nganti saelengmu ayo Nuwun Pak Joko nggih, berkah barokah nggih. Pamit karo aku. Wong diagus memujanku. Ati susah mong kangen sliramu. Yo walik ngereri
Bos Seto. Nganu anu Pawasri yen delok nggih. Bar Pawasri mengke wonten bocah gunung. Yeah. Bos Seto. Jangan mendelik dirimu bosku. Sampai aku metu lho tak golek ira enek. Ojo lali pawelengku. Saderengipun Mbak Yati menika nyuwun palas tunggal ki mau turune gelo kok seneng garwane wong liya. Ya. Nanti persiapan habis ini nanti habis gelo Mbak Yati. Mbak Yati nggih, siap. Tapi ini ada info penting, mohon maaf. Ditemukan sebuah tas di parkiran motor. Buat hubungi yang kehilangan tas. Panitia. Niki nggih pepundhen kula ndemben mantu yang nimbali kita. Siap Kang Masku. Siap. Yuk monggo angkat nih. Teko ngendi mau? Siap. Mbak mboten derek. Neng ngopo sliramu?
ya iki ya. Nggih. Lah juragan sawere do munduri piye iki? Juragan sawer. Jare nek seragen ngene hae kudu cucul. Nah, iki kudu cucul, Des. Nah, hae cucul sik. Wah masa ditinggal. Bos Mon. Juragane bakso matur suwun. Bosku. Yes. Sugeng rawuh laga besar mantap dahar dulu. Kaya Mas Edi. ngene lelakonku. Oh, lah kowe iki ngerjani wong tuwek kok. Kosek. Debus sih. Piye, Dik Bus? Monggo. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo? Kok dadak ketemu. Nadyan adokan gawe gelo ati selawase. Ayo bola sokena. Indonesia. Nadyan aku bocah gunung Kebanget dunungku ora susah kadek nganggo bingung yen pancen tresno aku lakuti pancen isih dadi lakon ninggal isih ora kira bakal kelakon perpisahan karo aku monggo aja nganti gawe-gawe gelo adina dina beno reng beda yo mas apa kowe ra kelingan kepenting omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Sampun matur sembah nuwun. Nggih katur, Mbak. Hatiku,
Ya Allah, Pak Herman ini salah satu contoh pemimpin yang baik. Masya Allah, senang bersedekah. Insya Allah, sebetulnya kami dari KWS itu tidak menerima saweran sebetulnya, nggih. Tapi mohon maaf, kami hanya menerima sedekah. Yang mau sedekah silahkan. Adik, adik. Iya abang. Masya Allah. Buat bapak-bapak khususnya, ya, khusus buat bapak-bapak yang hobi selingkuh, jangan selingkuh sama wanita. Karung ini malah aman, ora bakal meteng wis to. Sabtu pandita ratu ing sirahku kasih ing sisiku mugi Gusti pilati tresnaku bakal pinawana teling singan teling singan teling singan teling singan
Sandolo cokek sampai bawah. Bareng sepen pepanggian Oke adik, Oke kakak gimana? Ya ini sebelum bos kita kundur. Ya Mas Edi, nggih. Nggih, juragane catering. Pun langsung kundur. Dereng. Oh nggih, niki ngersake lagu napa? Kagem sang kundur. Napa-napa ketoke kepuwen anak bos Edi iki menikmati kabeh kok ya. Nggih. Oke masih ada bojo loro. Oke. Langsung 3 artis sekaligus yo. Ya, Bojo masih ada loro. durasi kebersamaan kita bersama KWSJ Nada. Campur sarine Indonesia. Ya benar. Dede, adik. Trio dari KWS Nada. Yo. Adik Mela. Asik. Joget lagi adik Mela. Miss Mela. Hehehe. Bos Edi. Monggo bosku. Kagem juragane monggo. Bocah
instruksi dari Dewan Panitia. Dari ICW, dari Grobogan, monggo semuanya kumpul-kumpul yo. KWN juga Grobogan, ICW, Pawasri, ayo.
jebul wis sore ayo kane becekan liwae kene sesuk-esuk tumandang
de bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati apa kelakon aku melu duweni bos cendreng restu Mas Edi berkah barokah. Ada semut durung rondo aja diawu bos cendreng restu ya Paning paning yen kula bos setan ora bakal luru gati Barini merapat ya masih sumpah ning paning yen kula bledati gawe oje ora bakal luru gati jambu alasti manis rasane sadyan tilas tak randane sayange wis duwe aku wis rasane ati apa kelakon aku melu duweni nyuka wis jelo iki saja sewase bos cendreng restu Mas Edi jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo ada tulang ada semut durung rondo aja direbut bos Edi sumpah ning paning atur sembah nuwun bledati gawe kate ora bakal luru gati sumpah ning paning yen kula negati gawe tekate ora bakal luru gati jambu alase amela manise senada